Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Layakun ojo ono apa talabuka pemurih ira iku tasabuban dadi sebab ilal ata'i maring peparing minhu sangka Allah. Ai la taksid aja nejo sapa sira bitalabika kelawan nyuprih ira ai tawajjuhika tegese madhep ira lahu maring Allah bidu'a wal a'malus shalihah. La taksud khusulan nawali ing hasile peparing minhu sangka Allah. Wa tak takit lan aja nekotake sira dale di mateni mawon annahu ing sak temene tolab iku sababun dadi sebab muathirun kang labedi bidzalika ing dalem mengkono-mengkono khusulun nawal. Fayakilla mongko kidik apa fahmuka faham ira anhu saking Allah ay anillah ay fala tafhamu tikse mongko gak paham sira asira ing sir wal hikmata lan hikmah fi amrillah ing dalam perintah Allah ibadahu ing pira-pira kalamane Allah bitolabi lan murih wa taisir iku ma barang dukira kang ditutur apa ma bikoli klan dawe Mbah Ki Musannab wal yakun talabuka li idharil ubudiyah lan becik ana apa talabuka murih ira iku li idharil ubudiyah krana kang ngluhurake nglahirake sifat dadi kawula li idhari kaunika tekse krana nglahirake anane sira iku abdan kawula zalilan kang ina dhaifan kang apes la ghina kang ora ana sugih iku maujud laka kedue sira an sayyidika saking sayyid ira wa qiyaman lan krana jumenengi bihukukir rububiyati lan pira-pira hak sifat dadi pangeran fa inar rububiyata mongko sak temene sifat dadi pangeran iku taktadina terapi apa rububiyah at-tadallula ing ina wal khudu alan dp minal marbubi saking wong kang den pangerani yakni ngersakake sapa Mbah Ki Musannab anallaha taala ing sak temene Gusti Allah taala iku lam yakmur ora perintah Allah ibadahu ing pira-pira kaulane Allah bitolabi klan murih minhu saking Allah illa liyadhara angin supaya dadi pertayan ta pertela apa iftiqaruhum butuhe ibad ilahi maring Allah wa tadalluluhum lan rumangsa inane ibad baina yadahi ing dalam antarane ngersane Allah lali ayata sababu ora krana yen to dadi sebab sapa ibad krana gawe ora krana yen to gawe sebab sapa ibad biklan tolab ila husuli maring hasile barang tolabuhu kang padha murih sapa ibad ing ma wa naili malan merkoleh barang raghibu kang padha temen sapa ibad bi ing dalem ma hadza utawi iki illa liyadhara iftiqaruhum ila akhirih wa yuhadza iku fahmul arifina fahame pira-pira kang padha makrifat anillah wa manute wong sapa iku hadza utawi iki iku haluhu tingkae man layang koti umangka saged waman utai wong hadza kang utawi iki iku halu tingkae man iku layang koti saged ora dadi kepegot apa soaluhu pitak penyuwune man wala rughbatu lan ora demene man wa in a'tahu lan senajan paring sapa Allah ing man kullamat labin ing saben-saben perkara kang den puruh matlub wa ana lahulan merkolehake sapa Allah ing man kula soalin ing saben-saben penyuwun wa ma'aribalan pira-pira hajat
wa yufarriqu lan ora bedake man bainal ata wal man'i ing dalem antarane peparing lan nyegah wa yakunu mongko ana man iku Abdullah dadi kaulane Allah fil ahwali dalam pira-pira tingkah kuliah sakabehane ahwal kama annahu kaya sak temene Allah iku Rabbu pangerane man fil ahwali ing dalam pira-pira tingkah kuliah ya sakabehane ahwal wa qabihun lan iku ala bil abdi lan kawula ayyusyrifa utayen to ngenggokake wajahu ing wajahe abet amba bi maulahu saking lawange bendarane abet apa sing ngengokake ma barang yuniluhu kang merkolake yuniluhu kang merkoleh sapa abet kang merkolehake wae sapa Allah ing ma min syahwati saking pira-pira syahwate ya kepinginane abet wa hawa lan hawa nafsune abet kaifa hali kepiye yakunu ana apa ta labuka pemurih ira Allah iku kang nyusul ayil maujud tegese kang maujud fima ing dalem barang laya zalu kang ora azali apa ma ora azali apa ma maknane ngaten iku sababan dadi sebab fi ataihi dalam peparinge Allah atai tegese oleh paring Allah asabiki kang dingin ayil maujud tegese kang maujud bil azali ing dalam zaman azali fa innal i'ta amangka sak temene paring wa ta'ta iku ta'alluqul iradati gumantunge kekarepan kersa fil azali ing dalam zaman azali ta'alluqan tanzizian kelawan ta'alluq kang bangsa nglestarekake qadiman ing dalam zaman dingin fa innal i'ta iku layakunu ora ana apa at-talabu talab iku sababan minangka dadi sebab fi ing dalam i'ta lita akhuri karena dadi ngerine tolap anu saking ektok wasababu te sebab iku labudha wajib minta qadumi saking olindingine sebab alal musabbab ingkang den sebab walidalan karena iki kila sabab wasabab labudha qala dawuh sapa Mbah Kyai jalla mau agung apa hukmul azali hukume zaman azali ma tekse barang hakama kang wis ngutumi sapa Allah bi kelawan ma bil azali ing dalam zaman azali wa ta'ala telan dadi gumantung apa iradatu kersane Allah bi kelawan ma wa huwa mahakama bi wal i'ta'u peparing jalla ayyan dofa saking yento dadi sin sumende apa hukmul azali ilali maring pira-pira ilat atau sebab ayung sabat keseyen to di bangsa ake apa hukmal azali li ilatin maring ilat wawa utawi ilate isine ilat bahwa tetap rujuk ini ilat nih atau nek sampan ora kepengen beda mu'anas mudakare bahwa itu sebab sakit iku at-talabu murih ayakuna keseyen to ana apa talab iku sababan dadi sebab mu'athiran kang labeti fi ing dalam hukum ingkil lamun din ucapake apa singkil kot yakunu terkadang ana apa dalikal i'ta mengkono-mengkono peparing ana iku mu'allaqon digantungake alat talab ing atase talab wa yakunu mengkono apa talab iku sababan dadi sebab fi ing dalam i'ta ujiba mongko dijawab apa kil bi annas sababa kan sak temene sebab fil haqiqati ing dalam haqiqate wa sebab iku ta'alluqu iradatillah gumantungi iradai Allah fil azali ing dalam zaman azali ta'alluq innaka hikayah mawon sak temene sire ku tatuhu nyuwun sapa sering Allah fima ing dalam barang layazalu kang ora azali apa ma la nafsut talabi ora kahanane talab al mutaakhiri kang ngeri inayatu te oleh meratake Allah fika ing dalam sira ta'u tegese paringi Allah iya ka ing sira paring maing barang tatlubu kang murid sapa sira ing mamin saking Allah ai ta'alluqu iradati tegese gumantungi irada Allah fil azali ing dalam zaman azali bil i'ta kelawan paring iku lali syai'in ora krana suwi-wiji mingka saking sira ai waqa'at tegese kang tumiba apa syai' mingka saking sira iktadha kang natrapi apa syai' husulatil kal inayati hasile mengkono-mengkono nemen-nemene atau merhatiake kadua kaidene doa wal a'malus sholihah wa ainalan iku ana dikuntalna sira
khina wajahatka ing dalem nalikane ngadepake ing sira apa inayatu oleh merhatekake Gusti Allah wa qabalatka lan madhep ing sira apa riayatu ing reksa Allah niku inayatu mboten inayatukan wa yauti riayah wa utawi iki makalah wis ngono wae iku bimakna inayah mawon wa yauti inayah iku wa uti riayah iku bimakna inayah wa yauti riayah iku bimakna inayah kan maknane inayah nemen-nemeni merhatekake ai innaka tegese sak temene sira iku makduman ora ana fil azali dalam zaman azali wayal zamulan tetep mindalika saking mengkono innaka kunta makdum apa adamu ma ora nane barang yasduru kang metu apa mamingka saking sira lam yakun us ora ana iku fi azali ing dalam zaman azali Allah apa ikhlasu amalin ikhlase ngamal ai amalin tegese ngamal khalisatin kadua kang murni kadua was salat was saum wala wujudu ahwalin lan ora wujudi pro tingkah muradifun utai dawuh wala wujudi ahwalin iku nunggali maknane lima maring barang kabla kang tetep ing dalam sadurunge dawuh wala wujudu ahwalin balam yakun balik wis ora ana iku hunaka tetep ning dalem kono panggonan apa illa mahdul ifdal angin murnine paring kenugrahan wa adibun nawal lan agunge peparing muradifun utai dawuh balam yakun iku nunggali maknane lima maring dawuh qabla kang tetep ing dalem sadurunge dawuh balam yakun fad doa mongko te doa iku laisa apa doa ran iku sababan sebab muasiran kang nglapeti fil matlubi ing dalam perkara kang den purih wal a'malus shalihah te perkara ngamal saleh iku laisat ora ana amalus shalihah ora niku sababan dadi sebab muasiran kang nglapeti fi inayatillah ing dalam pitulunge atau oleh nemen-nemene Allah ai fi dukhulil jannah tegese ing dalam manjing swarga wan najati lan slamet minan nari saking neraka. Bismillahirrahmanirrahim. Insyaallah makalah ini berat sangat, kita rasakan abot sangat ya, tapi ya memang karena nikah adalah bukan kelas kita. Nanti di dalam syarah Iqadul Imam akan dipetunjuk bahwa kelas kita bukan kelas ini, tapi sekedar kita tahu mawon kelasnya orang-orang ma'rifat. Ngendikaaken layakun tolabuka, jadi penyuwunmu marang Gusti Allah, permintaan kita kepada Allah ojo kok dadekno minangka sebab wujude peparingi Gusti Allah marang awakmu. Yen kowe duwe penemu kaya ngono iku nuduhake nek fahammu iku cek cetek, fahammu iku cek sithik cek cetek. Nah isoho panyewunmu marang Allah iku didadekake minangka bukti ngawulamu marang Allah lan netepi sifat-sifat kepengeranane Gusti Allah. Nah ngaten maksudnya Mbah Kiai ten mriki niki, permintaan-permintaan kita kepada Allah itu jangan dijadikan sebagai sebab pemberian Allah kepada kita. Jadi Allah paring tenawake dhewe niku bukan karena permintaan kita, bukan karena ya Allah kemudian baru Allah memberikan kita. Kalau kita tidak ya Allah tidak meminta kok lantas Allah tidak memberi, boten. Niku maknane penyuwunmu marang Allah ojo kok dadekke minangka sebab wujude peparinge Gusti Allah. Yen kowe duwe pikiran kaya ngono iku berarti kowe gak patiya paham karo Gusti Allah. Wah, jauh berbeda dari apa yang kita pahami selama ini. Selama ini kalau kita minta kepada Allah kemudian Allah memberi kita, ya itu tentu dari permintaan kita. Sebagaimana Allah ngendika, ud'uni astajib lakum wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'ani falyastajibu li, seterusnya.
Ini artinya dalam Quran itu mengiyakan kalau kita minta kepada Allah, Gusti Allah akan memberi kepada kita. Sehingga kesimpulannya pemberian Allah itu adalah karena permintaan kita, akan bisa seperti itu. Tapi aja ngono kuwi. Gak ngono kuwi. Nek kowe duwe penemu sing kaya ngono kuwi berarti kowe kurang paham. Pahammu cetek berarti. Lah mestinya harus bagaimana? Ya mestinya penyuwun kita datang Gusti Allah niku dadekno minangka bukti. Nek awake dhewe iku kawulane Gusti Allah. Jadi sebagai bukti untuk menampakkan sifat ubudiyah kita, sifat pengabdian kita kepada Allah, ya. Dan menetapi hak-hak kepangeranan. Awake dhewe sebagai hamba harus memenuhi hak kepangeranan. Hak pangerane Gusti Allah harus kita hormati, harus kita mintai, kudu dijaluki, kudu diwaduli sak pinunggalane. Itu haknya Gusti Allah yang harus kita penuhi. Jadi bukan karena pemberian Allah, bukan karena permintaan kita, bukan tidak menjadi sebab, tidak menjadi sebab lantas Gusti Allah memberi kepada kita. Mboten dadi sebab. Allah nek ketika ndak malah nek kok anggap dadi sebab iku kowe cetek paham. Soalnya ngene, nek kowe paham karo Gusti Allah, tentu kalian sudah akan merasa cukup. Gusti Allah wis ngerti karo aku. Gusti Allah wis ngerti kebutuhanku. Nggih mboten? Yakti kita sudah merasa cukup bahwa Gusti Allah weruh aku. Napa semang dadak kowe njaluk-njaluk? Nah, kowe njaluk-njaluk iku nuduhake nek kowe gurung paham. Dawuh Syekh Abdul Hasan Asy-Syadzili, la yakun hadduka minad du'a al-farah bi qada'i hajatik wa min munajati mahbubika fatakunu minal mahjubin. Dadi aja sampai bagianmu sangka doa itu hanya rasa seneng mergo diwehke apa sing kok suwun. Kalau kita minta kepada Allah, kemudian Allah memberi kita senang, kita bangga, bagianmu kuwi tok. Ndak ada kelanjutan yang istimewa di balik itu. Nah, maka kamu akan berhenti di situ dan kamu masuk golongan orang-orang yang terhalang minal mahjubin. Jadi faedah doa itu tidak karena apa yang dituju di dalam doa itu faedah utamanya, tapi karena menampakkan yen awake dhewe niki kawulane Allah sing butuh karo Gusti Allah. Kita itu perlu hina, perlu merasa butuh kepada Allah. Itu sajalah di dalam doa itu tujuan kita. Kalau itu kita pahami, ada dua keuntungan double. Siji, keuntungan kita sebagai hamba, dua, akan diberikan oleh Allah. Tapi kalau sampean tujuane apa sing kok jaluk ikut tok, berhenti di situ. Ndak ada konsumsi batin, konsumsi maknawiyah ingkang menjadi nilai lebih di dalam donga sampeyan. Sayyidina Musa niku nate nyuwun kali Gusti Allah, ya Rabbi at'imni fa inni ja'i. Gusti kula nyuwun mangan Gusti, nyuwun rezeki Gusti, kula niku ngelih Gusti. Nabi apa meneh Nabi Isa alaihissalam. Jawab Gusti Allah piye? Aku wis ngerti, mang cerewet gampangane ngono. Aku wis ngerti nek kowe ngelih, kok mang njaluk-njaluk. Diseneni malah kali Gusti Allah. Terus badane ngono njaluk meneh. Rabbi at'imni, ya Allah kula ngelih sanget Gusti, kula nyuwun mangan. Jawab Gusti Allah, ya men tak karep tak kei mangan ya tak kei nek ora ya ora. Jawab Gusti Allah ngoten niku. Nah, niki kelas orang-orang tinggi, wa hadza maqamun ahlin nihayah. Lah nek makom-makom bidayah kados kula sampeyan, oh njaluk niku malah wajib.
DP dateng Gusti Allah niku malah wajib. Sebab Gusti Allah nggih perintah, ud'uni astajib lakum amma yujibul muttarra idza da'ahu wa yakshifus su'a wa yaj'alukum khulafa'al ardi a ilahum ma Allah qalilan ma tadhakkarun. Malah diperintahno. Nah niki terus bedane piye? Kok sajane ana syariat sing beda ya, syariate wong makrifat kali syariate wong bodho nggih. Sajane kok ana sing beda. Jane niku sami mawon. Cuman sing beda niku pikirane ngono bae. Nah, sing beda iki nggane mikir. Tiang niku kalau sudah sampai kepada tingkatan idharul ubudiyah, hanya sekedar idharul ngetok kene kula niku kawula. Memenuhi hak-hak jadi pangeran itu hak awake dhewe kudu ino ning ngarepe Gusti Allah. Niku mungkin kita akan semakin tenang. Nah, niki fahme arifin. Wong nek wis duwe pikiran kaya ngene, dia tetap meminta. Malah tetap njaluk karo Gusti dan njaluke semakin sregep. Karena apa? Karena njaluk itu menunjukkan awake dhewe niki kawula. Jadi sebagai satu sarana ibadah. Minta itu sebagai ibadah. Kok njur sampean, wah nek ngono carane ya wis ora usah njaluk bae. Wong penjaluk itu radi sebab oh lah niku sing jenenge uteke cethek ya ngono kuwi. Sing jenenge pikirane cethek ya ngono kuwi. Jadi kita ini sudah dibenarkan kita minta selama ini datang Gusti Allah. Tapi namun yang memang memberi Gusti Allah, yang memberi Gusti Allah, dan pemberian kenapa saya minta atas dasar perintah ini Gusti Allah. Tidak salah kita. Dan kalau kita diberi, kita seneng bangga dengan pemberian itu. Nutuki nek dongaku dikabulno karo pangeran. Niki kelas kita di situ. Tapi kelasnya sekali lagi orang-orang makrifat lebih daripada itu. Kalau itunya sih sudah yakin pasti wong ini sudah janji Allah, Allah la yukhliful mi'ad pasti. Tapi di balik itu ada yang lebih penting lagi, yaitu menampakkan. Karena apa saya minta? Ya karena saya kawula. Gusti Allah dat sing sugih aku ki ora iso piye-piye nek ora njaluk karo Gusti Allah. Karena begitu itu pahamnya orang makrifat. Lho jenengan nek wis dipaham kaya ngene, senajan duwe orang duwe dikeki ora dikeki tetep do karena tujuannya sampean ngibadah. Wis arkekno kabeh lah tetep njaluk terus karo Gusti Allah. Kok njur Gusti Allah kowe iku cerewet tak kei wis tak kei njaluk terus. Benar. Setiap siji jaluk mana Gusti kula nyuwun tambah setunggal malih. Ya Allah, Gusti nyuwun tambah setunggal malih Gusti. Nyuwun malih Gusti tambah setunggal malih Gusti. Ora apa-apa, orang-orang makrifat jaluk ngoten niku nyuwun dengan Gusti Allah. Tapi jaluke ora kok krana serakah mboten. Nek sampean kan nyuwun siji kae siji nyuwun malih Gusti. Tok sing sampean pikir. Mboten enten nilai idharul ubudiyah. Mun ngerti sampean bedane uteke kula kali uteke wong makrifat. Ngerti ta ngeten niki carane. Nggih. Lajeng niki kaifa yakunu talabukal lahid sababan fi ataihi as-sabiq. Ya apa tumon apa mungkin penyuwunmu sing saiki iki teko keri, penyuwunmu iki saiki iki teko keri anyaran soal pemberian Allah, jatah Allah iki wis awet zaman azali. Lah kok wis dijatahke karo Gusti Allah ning zaman azali mesti dikeki ana sing muni nenen rangken. Yo Gusti Allah kuwi sarep aweh ning dhuwur. Perlu disonggek. Songgeke nganggo donga. Ya karepmu lah nek arep. Ya artine apa yang ibarat-ibarat yang kita ungkapkan di dalam permintaan itu datangnya keri. Sedangkan pemberian Allah sing dijatahke ning awake dhewe iki wis awit biyen wis bakal dikeki. Nek kowe minta karo Gusti Allah bisa juga berbahaya kalau sampean tidak paham. Apa Gusti Allah perlu dielekke? Nah, kaya mau perlu disonggek. Nah, kadang disonggek barang dia apa? Nah niki
Enggak ada. Wong permintaan kita itu kan sifatnya kan hadis. Jaluk saiki hadis kok iso merubah sing sifatnya azali kan mboten saged kan. Azali ini kan wis ora bakalan iso di obah-obah, wis jaffatil qalam, pena itu sudah kering, tidak bisa dirubah-rubah. Nah di sana wis Allah wis dawuh kata sangat. Nah, inna kulla syai'in khalaqnahu biqadar, segala sesuatu sudah saya ciptakan dengan penuh ukuran, dengan ukuran yang tepat, dengan ukuran tepat dan alasan yang tepat. Lulah kok dengan ukuran yang tepat kok kadang-kadang ono banjir, ono udan kok sampai kelelep sedaya terus pundi. Ya ada ilat, ada alasan yang tepat. Sebab nopo? Sebab udah kurang ajar. Wa kullu syai'in 'indahu bimiqdar, segala sesuatu itu sudah ada ukurannya. Wa likulli ummatin ajal, fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'ata wa la yastaqdimun. Sak terus wa ma kana li nafsin antamuta illa bi idznillah, sak terus. Nek ngaten paham kita bahwa keputusan Allah zaman azali itu tidak lepas dari ilat, tidak ada ilat. Ndak harus diilati, ndak lepas semua dari ilat, ndak bisa sampai sandarkan kepada sebuah ilat. Sebab ya terlalu remeh lah zaman azali. Hukumnya Gusti Allah zaman azali kok sampan jikok nganggo ilat. Selama ini kan ngeten awake dhewe niku tak takon ini wis aja disalahke aku nek pitakon ini. Sampeyan niku sampeyan mlebu swarga apa mlebu neraka? Misale ten zaman azali sampean wis iso mlebu neraka, sampean sampean mlebu neraka. Sampean sampean kok mlebu neraka. Niku ora iso dirubah nganggo ilat-ilat, nganggo sebab-sebab, sampean bakal sampean mlebu swarga. Lah kok kula ngerti ngeten, wis ngerti hukum zaman azali. Aku mesti swarga, ora sembayang. Termasuk lah kok wis ngerti nek aku sampean ki neraka. Kapak-kapak non rokok hukum azali. Ini kalau bukan sembayang. Oh, sembayang ya tetap rokok. Aku jadi salah loh ya. Ini gampangannya pikirannya kata ngaten nih. Artinya hukum azali itu terlalu istimewa, terlalu aneh lah. Nek sampai bisa dirubah dengan sebab-sebab. Hukum azali wis jaffatil qalam, sudah kering kolam itu. Nah ada. Oke. Nggih. Leres. Niku konsumsi dalil-dalil itu kangge dalil kelas ndek-ndekan. Kangge dalil sing kelas ndek-ndekan. Memang kita harus seperti itu. Kita harus seperti itu, kelas kita harus seperti itu. Dan nanti kalau kita sudah tingkat tinggi, ya masih seperti itu, dalilnya masih tetap seperti itu, tapi penafsirannya yang beda. Kalau bagi orang makrifat ada penafsiran ganda, artinya double. Kita kan hanya mandek begitu. Innallah la yughayyiru qaumin la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi kan ada ngoten juga banyak sekali. Mpun niku mboten kaget kula nek dalil-dalil ngoten wis biasa kok pakanane dek awake dhewe niki sing aneh niki pancen aneh. Lah cara begitu penafsiran. Misalnya niki ada pertanyaan yang memang agak sulit kita jawab. Gusti, namanya takdir itu kodok itu ada kodok mubrom ya, ada kodok yang mu'allaq. Kalau di kodok sing mu'allaq itu tergantung kita nyonggek apa ora. Ngaten. Lah jawabnya piye? Nek sampean kok delalah nyonggek, ya ta'alluqul azali, zaman azali ku pancen wis ditulis nek wis sampean bakal arep nyonggek. Nah ngaten niku. Sampai Mbah Kiai nggone kepengin memberikan pahaman kita yang kuat bahwa kita ini semuanya sudah ditentukan oleh Allah. Apa artinya hadis nalikane awake dhewe weteng wis dicap syaqiyun au sa'id.
bahkan mungkin ghaniyun au fakir, sugih apa kere. Nek wis capek ning kono iku sampean kere, mbak sampean arep mubang tekan ndi tetep kere sampean. Sampake engko ngertine piye nek ngerti oh jebul aku capek kaya ngene iki nek sarmati. Nah, oh jebul capek aku kaya ngene ngerti yo biyen ora usah kangel-kangelan. Wes sampean ra ngerti golek bojo rono rene. Wis wangel men. Begitu wis kobil dulu oh jebul modele bojoku jebul kaya ngene. Takdire Gusti Allah rada ireng sithik, rada pesek sithik serah lah. Tak terima wong iki peparinge Gusti. Kudune kan ngoten niku, nggih ta? Nggih. Lah terus enten malih sebuah pertanyaan, nggih. Nangke ada sebuah pertanyaan. Inayatuhu fika niku lali syai'in minka. Perhatian Allah kepada jenengan niku bukan karena sesuatu yang munculnya dari panjenengan. Gusti Allah itu memperhatikan kita bukan karena sesuatu yang muncul dari kita. Nah, misalnya ngeten, kita niki diperhatikan oleh Allah, diberi uang banyak dan sebagainya, itu bukan karena sesuatu yang hasil dari kita atau muncul dari kita karena doa kita, karena amal soleh kita. Ndak. Sama nih jarang percaya toh. Ijarah wong sing ora sembayang malah sugih-sugih timbangane sampean. Nek iku mergo ngamal soleh sampean, napa ora sampean sing sugih? Nah, kok dheke sing sugih, sing ora sembayang. Nah, bener mboten niki? Nggih. Yang mereka ndak kenal doa. Doa maca bismillahirrahmanirrahim ora cetha. Tapi malah dia kaya-kaya. Kita sing di fase-fase nganti cangkeme kesel. Hasil ya karena apa? Karena perhatian Allah itu bukan dari kita. La minka, lali syai'in minka, tidak karena sesuatu dari kamu. Tapi itu asli dari Allah, fadl Allah. Lah nek sampean padha-padha ngono, sampean niku diciptake Gusti Allah dadi menungso. Walaqad karramna bani adama wa hamalna kados ayat wa enjang. Menungso bagus. Wah semuanya dimuliakan oleh Allah. Allah sangat perhatian datang jenengan. Karena apa wong waktu niku zaman durung ana waktu iku. Zaman kan durung ana waktu itu, zaman azali zaman dereng ada. Tapi zaman sudah dipernahna perhatekne Gusti Allah tak dadekne menungso. Untung ora dadekke kula sampeyan. Ora dadekke ketek, dadek menungso. Apakah karena karya kita, karena usaha kita, karena doa kita? Waktu itu belum ada doa dari kita, belum ada amal soleh dari kita. Nah niku terus yo mula tak garis bawahi, ini kelasnya orang yang ahli makrifat. Ojo dicampur aduk, mangke sampean bingung. Nah. Perbedaan antara ta'alluqul sunnahul qadimu dengan ta'alluqul tanzihul qadimu. Lah nggih. Ta'alluq tanjizi niku pun rika mun sifate qadim iki engko arep ana hubungane atak lestarekake. Iki engko atak lestarekake tapi dengan catatan wonge nek ngene. Lah, kemudian orangnya seperti itu juga sudah ada hubungannya dengan zaman azali. Kok ora rekayasane dhek dhewe saiki ora. Mula iki kalau tidak hati-hati kita akan terjebak dengan namanya faham Jabariyah. Nah, faham Jabariyah guys, ada kelompok besar faham Jabariyah itu ya kebanyakan ahli tasawuf. Terjebak dalam paham seperti ini sing ono menungso meneng bae lah, meneng bae. Wis ngalor ngidul ya meneng bae ora usah ana usaha apa-apa. Lah saiki niki orang terjebak dalam paham Qadariyah, dalam paham Mu'tazilah sing lebih-lebihan. Pikirane kowe nek ora usaha ya ora iso mangan, ngoten. Mikirane ngoten, dadi loro-loro ini salah kabeh. Ya artinya harus ada perpaduan itu. Ya memang Gusti Allah menghendaki seperti ini. Nek sampean ora trima golek pangeran liyane Gusti Allah ngono. Nek sampean gak trima. Nggih. Jadi pada waktu itu belum ada apa-apa. Adanya hanya ifdol, hanya anugerah dari Allah Subhanahu wa taala.
balaya lam yakun hunaka illa mahdul ifdal wa azimun nawal. Pada waktu itu hanya karena fadl Allah kepada kita dijadikan manusia, hanya karena pemberian Allah kita dijadikan sebagai orang yang bisa ngerti seperti ini. Alhamdulillah, kita perlu syukuri pemberian Allah ini yang kita tidak pernah minta petunjuk Allah seperti ini pada waktu itu, tidak pernah, tapi Gusti Allah nggawe kita kados ngeten iki. Mudah-mudahan ini pertanda baik lah di kemudian. Pertanda saja, karena belum tentu di akhir itu yang menentukan Gusti Allah. Ya Rabbi jajal. Nggih, ya sekali lagi itu sudah jafatil kalam. Pun ora usah digawe miris, malah tekan santai malah santai. Terus ngaten niku. Maka maksudnya itu Mbah Kiai mungkin menggiring pada kita, kowe iki kena aja rumangsane duwe kekuatan, kowe iki rumangsane apes ora iso apa. Mungkin Mbah Kiai sedang giring pikiran kita seperti itu. Ini bagian daripada tirakat, bagian dari pengertian yang harus kita masukkan di dalam diri kita. Belum final. Nanti kalau sudah rampung kitab ini, apa yang ada di dalam hati kita itu nanti finalnya. Nek dipikir tapi nggih. Barang niku gampang, ana pernah loro. Gampang siji napa nggih mergo dek wis ngerti, dipikir sederhana. Wis pancen ngene iki ana sing gampang mergo ora dipikir gampang. Napa wis rasa pikir kan ya ora angel. Enten sing model ngoten niku. Pun nggih ngoten niku. Mun semakin bingung napa ilang bingunge. Nggih, nang insyaallah nek jenengan pikir-pikir mangke saged. Dados mesti kita yang penting bahwa kelas kita itu masih kelas ud'uni astajib lakum. Nggih, sebab wah sampane berkaitan dengan napa menika ayat-ayat sing berkaitan kalian musibah, ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabim min qabli an nabraha inna dzalika 'ala Allah yasir. Jadi musibah yang menimpa di dunia ini itu sudah dicatat oleh Allah, bahkan dalam keterangan 500 tahun sebelum bumi ini dibuat, rancangan itu sudah ada. Musibah-musibah niku sampun engko dina iki, tahun iki, dina iki, tahun iki. Niku wis dirancang Gusti Allah. Nek sampean ngerti ngono kuwi jane wis ora mumet tok, wis ora mumet. Iya, apa-apane wong sing mumet ya sing urung ngerti. Apa meneh sing ngertine mung setengah-setengah. Wah, semakin mumet. Dadi mingko blian nabroan iki sampun dipun atur dening Allah musibah. Oh, dadi ngene, oh ngene. Ngertine engko sampean ajeng niteni awake sak dhewe iki kaya apa. Engko nek sarmati atau wis umur swidak kados kula lah, atau swidak 70 lah, kowe lagi ngerti oh. Iya, pancen ya wis ngene iki dalane. Nggih, mula kula saiki semakin sadar. Ya ana yaene gak nyambut gawe. Nyambut gawe bangkrut terus nek ora nyambut gawe wis pancen ngene iki tekan tuwa iki agak paham. Oh Gusti Allah pancen nglakokke aku yang ngene. Entah setahun, 2 tahun, 3 tahun lah ada cerita apa pada diri saya. Saya tinggal menanti mawon. Al-Fatihah.